Bapakmu ki koyo campret tenan kok. Cara dhewe wis wik-wik yo bengi ki malah papat lho. Malah ora metu. Piye to bapakmu ki? Ora ngerti kene wis sayang-sayang tenan opo yo. Yo, aku kurang piro, Dek. Aku iso ngaji. Aku iso buka Quran. Buka tak, Mas? Yo, ya penting buka to ya. Apa pengen ngerti aku ngaji? Yo, yo. Wis saiki ngene wae, Dek. Dewe pacaran wis 5 tahun. Terus dewe wik-wik. Kuwi wis metu anak brodol 6. Saiki sapa to sing wani nglamar awakmu sing bodine kaya wow ini. Calonku ki Pak Ustaz lho, Mas. Pinter ngaji. Lah ujar-ujarmu aku ora pinter ngaji to. Aku ya Pak Ustaz ya, jeburan pondok pesantren. Apa? Endi buktine? Yo engko to. Endi aku tak delok calon bojomu. Ya saiki piye, Mas? Kok ikhlas ora aku rada karo wong liya. Yo, tas ora itu yo bibir iki gitu, dik. Kok ora ilang iki sandal ning dipun kuwi, dik. Sing regane 5000 iki sing tulisane niki. Buang wae, Mas. Elek ngono lho. Elek ujar-ujarmu ya, elek. Tapi kenangane, Dek. Dilangi. Ya ampun, Dek. Endal apik apik kok. Wis saiki ngene wae, Dek. Teleponan bojomu aku pengen roh. Nggih apa? Ya aku pengen tak pateni bojomu. Endang teleponan. Nah, aku mau. Ya kudu gelem to. Ya wis tak telepone. Yo. Halo Mas Ustad. Lali, assalamualaikum. Mas sampean rene ya. Iki ditunggu neng tempat mojok anak muda. Yo wes gendang aja suwi-suwi ya. Yo wes. Assalamualaikum. Wes kilo. Yo tak tunggu kene, tak delok ya rupane piye. Boleh dek, aku kesel-kesel 5 tahun rumah kue nganti ngembang lempung ini. Arep tinggalnya aku rapi. Boleh tinggal rapi, dek. Dah. Ya piye lo Mas, aku ya gur manut wong tuwa. Assalamualaikum Mas, dek. Waalaikumsalam. Apa iki? Salaman, Mas. Ah, iki. Ono apa kok nelpon Mas Dek? Iki lho, Mas, calon bojoku. Iki. Iya. Bagi lah. Aduh. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Loro ya Mas? Loro sih. Cocok. Orang mungkin harus hidup dong. Kayak siapa deh? Yo kae lo Mas, pacarku sing wis 5 tahun dhewe pacaran. Walah, kae to, rai kaya curut sawah ngono. Aja ngono to Mas, wis elek kok tambah mbok elek-elek. Piye mah kenyataane ngono, Dik. Saiki ngene wae, Dik. Kowe cek gelem dadi bojoku. Jujur wae ngene iki lah. Aku iki wis duwe bojo loro, meh telu malah. Apa Mas? Lah piye, Dik? Lah terus aku harus mbok poligami, Mas. Ya iya lah, Dek, piye meneh. Ya ngene iki, bojoku saiki sing loro ki apik teko rene, yo kenalan karo sampean piye, Dek? Ya wis tak tunggune, Mas. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho, Dek. Bojo pertamaku. Walah, iki to, Mas. Iya, Dek. Iya, Mas. Lah jenenge sapa, Mbak? Jenengku Tarti, Mbak. Lho, lah sing keloron iki, Mas? Tunggu ae, dilone kok lagi teko. Oh, iya, aku pengen ngerti kok piye, Mas. Mas Suparti. Iki lho, Dik, bojo keloro kok piye? Dik gelem ras karo aku. Yo gelem lah, Mas. Penting sampean sugih. Ya wis, ayo kita mangkat ning pelaminan. Ya tapi gur loro iki kan, Mas. Ngene lho, Dik, aku pengen jujur karo sampean. Dewe iki nikah engko barengan karo bojoku sitoke. Dadi tuker aku tok, Mas. Iya, Dik. Tapi ya. Ya wes rapopo lah, Mas, daripada aku ras itu rapi. Ayo kalau dulu. Mbak-mbak. Nah, iki lho, Dek, sing calon bojoku sing sampai rapi bareng sampean. Mas, yo sido kan Mas hari Minggu rapi, Mas? Sido, Dek, iki bareng iki pasene. Ya wes kene, Dek. Saya kan sore, sing dari bojoku balik bareng aku, sing dari calon bojoku balik dewe-dewe. Ayo. Yo wes, Mas.